Ya wae, Bos. Heri Kresek. Jenenge kono Kresek iku ya apa ceritane? Kresek iki kan singkatan ah, Bos. Hah? Singkatan Apa motor itu? sing tulisan Kresek. Karisma Sejahtera Express. Oh. Karisma Sejahtera Express. Enggak kresek-kresek maksudnya kemerungsung ngono gitu ya. Cacane plastik ngono. Ora ta, Bos, ya ono singkatane. Pasti. Sama nyopir pirang tahun, Mas? Mulai 99. 99. Saya tahun piro? Mas, 2021. Berarti 21 tahun. Oh, 22 tahun. 32. Loh, kayak sih. 22 ya? 22 tahun. Iya, 22. Sampeyan sing umur piro sih? 43. 40? Telu. Jadi wan Riko mbak aku ya. Tak dogol di pantar aku. Oh. Lah kok wani urung pati akeh. Siji, Bos. Orang sukses karo wong sing uripe mek wis pokoke mlaku ngono karo usaha. Cara berpikirnya pun beda. Beda. Cara berpikirnya wong gak sukses iku ya apa sih? Ya cara ya wis saiki entek golek saiki dientekno meneh, dipangan meneh ngono. Mene golek Jadi neh. kerja dengan apa ya? Awake dhewe kerja nganggo akal. Tanpa kerja harus diimbangi dengan pemikiran. Kayak sampean ini. Lah kerja lah iso kan mek gawe akal tapi sukses. Gak iso, Bos. Gak iso ya. Nek kerja gawe akal sukses, ndi ana wong macul sukses. Ya pakai Oh. akal kok sampean ini. Masa lah kamu ulang toilet Ya lah kok. alus. Sama niki senengane nggak kontroversi. Turu dek kabine motor sang dek tol lagi mlaku. Nggak status-status yang aneh-aneh. Ya Ini daripada tujuannya apa sih ini? Tujuannya untuk menghibur diri. Saya nggak ingin viral. Cuma ingin terkenal. Enggak. Nggak ingin terkenal ya. Karena uang nggak perlu terkenal, suatu saat akan dikenal orang dengan cara kerja kita. Apa orang sing dikenal kira-kira? Loh, kresek nih, Bos. Sama niki nyekel iki kenter tahun piro iki? Iki Giga 2020. Ketika 2020. Sadurunge Kenter. iki kenter tahun piro? 2017. 2017. Sadurunge kenter 2017 iku. Elep 2013. Elep sing ndi? Kresek yo. Oh, iya. Terus Terus. iku meneh. Kenter 2011. Lah Giga iku kangen iku. Sak susu. Lho, urung tak bos, lah iku aku gigane sik urung numpaki wis. Numplek ngono. Urung maksudnya sing batanganku dhewe kan sing biru iku. Oh. Sing aku mareni guru digo menjas ya lho. Nah, ya iku. Awalnya kenter 2011. Apa sih bedane Giga ambek kenter iku, kresek? Kalau masalah perbedaan tergantung awake dhewe seneng-senengan, Bos. Nek kenter kesit cuma kesit di ngisor, di dhuwur sik kalah karo Giga, kalah transmisi gigi. Dek, Di tol. Di tol. Jalan jauh, lapang jauh kalah. Kalah speed. Transmisi, kalah speed. Karena persaingannya nganti 6. Terus menangnya kenter. Menangi kenter ya dek iki kenter iki gawanane penak. Nah, terus kalau untuk jangka, kaya misalkan nanti ada peremajaan, harga jualnya masih tinggi. Podo ae lah harga jual. Enggak podo. Oh iso. Dari segi tahun 2019 Giga 280. 2019. Lah, Anyar apa, anyar apa? Second dari Second. second. 2000? Nah, 2019. 200? 280. Lek tahun 2019 iki kenter 330. Kacek piro? Kacek 50 juta. Lah anyare kacek piro? Loh, iku kan saiki sik semasa Si apa ya, Bos? Berapa hanya dipakai beberapa tahun, belum nanti yang kelamanya. Sama. 5 tahun. Dek. Lah, sak pengalamanku lho, Mas, harga jual sama. Kenapa sih? Kok karena barunya selisih 50 ribu, 50 juta. Engko harga jualnya ya selisih 50 juta. Jadi Lah, sampean 2009 290, kenter 330, malah kacek 40, malah larangan giga. Karena tukune kacek 50 juta, dodole kacek 40 juta. Iya. Kita rutenya itu Malang Jakarta atau Jawa Timur Jakarta dengan rata-rata muatannya itu 5 ton sampai 6 ton dengan kecepatan rata-rata 100 km per jam. Kadang-kadang teman-teman banyak yang komen, "Tekku masih kenter momoti 12 ton." Tapi dia nggak paham, kita berbeda perjalanan, beda trip, ya kan ya, beda muatan. Akhirnya kilometernya juga berbeda. Dan jarak tempuhnya kita rata-rata per bulan itu minim 10 km. 10, 10 ribu kilometer. Ya, minimum. Ya, ngono ya. Yo enggak, Bos. Sekarang untuk anu dibikin 2000 per PP. Iya, 5 PP kan 10 ribu kilometer. Nah, yang kita bicarakan kenapa kayak butuh awet, butuh opo. Sampai berapa tahun, karena kita jarak tempuhnya per satu PP itu kan 2000 kilometer. Tapi kalau masalah awet tergantung perawatan. Coba kan ini giga iki gambaran wong tek bakul lho ya, tek wong aku ora iso ngomong soalnya kilometer kan beda. Berarti tek bakul utawa tek ekspedisi. Kira-kira kok paling suwe bertahan pirang tahun? 5 tahun. 5 tahun dok. Lek bakul lho, Bos, siji karo kaya sing tak gawa iki kan kudu tek bakul, dadine mlakune kan. Ngomongno bakul. Lah, lek tek bakul berjalan 5 tahun. Nek tek api tak takoni mampu 6 tahun tak mungkin mampu. Menurut DE. Ya nyatane Ya ini mampu. Ya lek digawe mampu, kabeh mampu, cuma awake dhewe iki Dalam artian mampu iku mari dandan pisan wajar, mari ngono gak dandan meneh. Terus lek kaya jenis elep ini, Bos, menurut pengalaman iki. Dari segi kaki-kaki lek awake dhewe gelem ngrawat, iku luwih awet nggone elep Kaki. dari segi kaki-kaki. Terus Lek segi mesin untuk digawe diajar, maksudnya gawe banter-banteran, isih enak kenter. Kelemahannya Giga kan gak ono intercooler pendingine. Nah, turbo diesel. Iku ya apa sih nyuwun dikei tambahan Intercooler. Apa jadi sampean intercooler ono turbo diesel iso gak kira-kira? Ya, Terus kira-kira lek iso nambah biaya berapa? Dari jenis mobil turbo diesel lek ditambah intercooler kemungkinan ya sing ngrubah mesin ya, Bos. Oh, ngerubah mesin ya. Ya transmisi apa tenaganya kan beda. Lek radiatornya digedhekno ya gak kena. Gak kena. Radiator Giga paling gede. Ya radiatornya cilik. Gede ya, Bos. Radiator itu hanya penampungan sakmene, tapi sirkulasi udaranya kan gede lek Giga itu. Oh, malah gede ya. Ya sebenarnya lek memang sering rawat ya enak nggawa elep. Perawatannya di apa sing kudu diteliti Giga iki? Sing kudu Lek, diwaspadai perawatannya di apa? Turbo diesel itu untuk air. Karena turbo diesel. Kalau intercooler oli. Oli. Saman ngarani Giga iku nganti cuma 5 tahun. Alasannya apa? Apa kok iso nganti 5 tahun? Ya awake dhewe iki ngrasakno antarane ngoyone mesin karo antarane Giga karo Isuzu karo Mitsubishi. Jadi ngrungokno iki Mesine. Iya, awake dhewe iki mesti duwe firasat, Bos. Iya. Gak mungkin iki lek digawe ngene terus kuat sampai dhuwure Kuat. 5 tahun. Memang lek mlakune 100 nu ngoyo tah Giga iki? Ya sebenarnya awake dhewe ya ngoyo, Bos. Oh iya. Ngoyo. Kaya kemrungsung ngono ae. Ya delok bengunge mesin iki karena Giga iki dilos gas nggak gelem. Tapi lek kenter dilos gas sih sik. Apa stabil mlayune. Lagi gak? Lek Giga ngerem. Ngerem. Maksudnya langsung ngono iki lho. Jadi RPM iso langsung mudhun. Ya, Mas. Sampeyan saiki coba sampean jajarno Giga karo Canter dalam posisi kosong, sampean gaspol ngene, RPM e cepet endi? Cepetan di Cepetan Canter. RPM e. RPM. Panas sih. Lho enggak. Anu nih, Oh, anu nih. RPM. RPM e. Cepet Canter. Berarti cara kasare setate cepetan Canter. Setate cepet Canter. Ngomong meneng wae nang Mbak Jun. Tapi Canter Iki ngomong nang enggak terlalu ngereng, tapi wis ndang ado. Tai joli. Sungguh sampean digawe pilihan, duwe rezeki oleh warisan ngono. Cuman oleh warisan. Kita kan oleh berandai-andai. Lek tuku dhewe sampean nggak iso. Karena apa? Karena akan mabuk, ya. Akhirnya gak aku perceleng-celeng. Iya. Sehingga dikai warisan kira-kira dikon terus oleh duit dikai rezeki. Sampean pertimbangan sampean Canter apa Giga? Kanggo wong sopir Kalau untuk saya pemula punya. Kalau pemula enak pakai Giga, pakai elep. Karena enggak titik-titik dandan sikil-sikilan, ora titik-titik sikil-sikilan. Yang penting kan ngerawat. Laker roda belakang. Iki aku elep karo Canter. Iki sik aku nyebrang lho, Bos. Aku setiap 2 PP tak bukai ganti gemuk, tak bukai ganti gemuk 3 tahun. Apa itu? Canter. Laker. Canter. Elep. Elep. Lah laker 3 bulan. Laker 3 bulan. 3 bulan. Dicek, Iku cek apa ganti? Dua, eh? Dicek apa ganti? Ganti. Iku Isuzu. Maksudnya lek Mitsubishi kayak Canter, sik sama aku nyebrang kan beda antara nyebrang karo enggak lho, Bos. Iya, Lah Canter iki 3 bulan aku mesti ganti laker. Ambrol. Mesti ya. Walaupun iku dua PP tak cek, tak gemui ambrol. Tapi elep waktu iku sampai 3 tahun. Tak ganti pun kurang ambrol. Saking wis enggak mentolo. Kaki ini ya, Kaki-kaki kuat. Kuat ya. Untuk jarak panjang ya. Ya untuk lek sejenis pemula ngono. Semakin panjang asine sajane kayak sampai nyebrang-nyebrang itu kudune sing malah dominan nang Giga ya jane ya. Yo, Apa ya apa? Sampeyan saiki didelok sing nyebrang-nyebrang kan Canter jarang. Ini karena pakai elep-elep apa. Lah iku saiki golongane Cak Muis iku tuku Canter. Mari tuku Giga, iki tuku Canter. Yo kan Canter iki didol yo. Loh, Kak kan Gigane kan pancet wis 4 tahun lunas. Canter iki kan Terus kan nyari meneh. Kan mari dodol Canter. Canter iki. Canter iki Kok ora milih Giga meneh kira-kira? Enggak paham lek masalah ngono. Kata kau ini alasannya selama 4 tahun penaan Canter ae. Selama 4 tahun. Tapi diganti deh HD. Oh. Ya kan lek rono kan enggak harus awake dhewe kenceng, sing penting rusa kuat kan ngono. Masalahnya dari sana itu muatannya enggak koyo awake dhewe. Enggak iso milih, Gak iso milih. Enggak iso milih ketemune ya Mesti muatannya berat-berat ya. Di atas 6 ton.